Humpimpa alayom, alayom kamreng. Humpimpa alayom, alayom kamreng. Dul, gue mau di telepon Ivan lho. Oh iya toh, Lek. Biasa ngangkat sinten mau? Momen gue. Mau ngomongnya apa, Mas? Ya intinya nak arep bersaingi, bersaing sing sehat. Wah, wah, wah. Kowe iki arep saingan karo Ivan. Ayo genah jauh no, Mon. Rungokno, Dik. Wis tu. Kowe manut karo Momon. Saingan secara sehat. Kuwi kaya gedung lantai 7 karo gedung lantai 3. Piye? Ora saya gamblang nek ngono kuwi. Lantai 7 Ivan, Momon lantai 1. Iki tak kira ngambilane aku malah njlomprong kene. Lah meng lantai 7, musuhe lantai 3. Lah kok Mas Momon lantai 1, Lek? Lah wong Momon iki levele mentok ya lantai 1 kok. Lah sing lantai 3 sapa? Ha ya mbuh urung ngerti. Matur nuwun Mas kontraktor. Dik, meneh ndi, Dik? Goleki lantai 3. Halo Ibu Negara Kampung Riwil. Halo Dik Menteri Kampung Riwil. Mendika padha karo donga lho, Bu. Ku amin nggih. Amin. Cendang pundi, Bu? Iki lho. Arep ngekeke jangan lodeh ning gone mamine Vandra, Jo. Wis sing dikirim mami tok, Bu. Lah Ibu Lestari? Lah iki wae loro lho, Jo. Karepku mengko sing siji tak anterke nggone mamine Vandra. Lah sing iki arep tak ampirke nggonamu, Jo. Ampirke napa kene, Bu? Ya padha wae to, Jo, Jo. Sing jenenge diampirke iki ya mesti dikeke. Beda. Nek diampirke, niku mau mampir. Nek dikeke mesti ditinggal. Nggo, Pak. Eh? Iya, Ndul. Arep tuku serapan to? Bocah kae ngopo to? Mbok melu senam ngono lho, Pipi. Rasa-rasan mi, iki ndak mau tangine kepanasan no. Senam pagi niku tapi sebelum jam 10 matahari tesis sae. Iso Papi wegah sehat. Ya gelem, nek yo rasa-rasan iki lho, Ndra. Mrene rasa-rasan yo sering ngene, selak ngentang-ngentang. Papi mesti ngono. Digatekne mami barang kok. Mami niku sayang kalih Papi lho. Mbah nek Papi mboten sehat. Sayang. Ya nek sayang aku tak bergabung di situ ya. Oke. Ya lumayan penak ya. Ya, penak ya. Hei. Kene ndi? Hei. Iki aku melu olahraga iki lho. Aurane Papi kuat kok. Kuate piye? Papi melu olahraga. Kulo ketularan aras-arasen. Lho, jarene mami sayang karo Papi, mosok ditinggal dhewean ya ora lucu to. Mbak, jangan aman lho, gak kesurupan. Kok Tondra? Kok kita sedih apa tuh, Mbak? Masalah cinta nih? Mas Momono bisa gak Mbak Mindul sedih. Ngopo Tondra? Ngopi.
cerita, Mbak. Mbok menawa kowe iki sedih mergo enek masalah sing mbok empet dhewe. Kowe mesti butuh kanca cerita, Mbak. Aku ki gagas cah 66 kene iki lho, Ndra. Wah, payah. Wong udah kampung riwili, kok digalake turune tok. Iki sing jenenge melimatiga kan. Memalukan. Masak Kendra karo cacah nom kene. Akeh sing pengangguran. Ana sing kerja wae do kena PHK. Lah iya, Mbak. Mula kuwi aku kepikiran. Kayak aku sedih. Lah iya, Mbak. Lah yo piye to, Ndra? Kowe nduwe solusi apa ora? Apa jare solusine? Solusine kuwi sarapan sik wae, Mas. Mindul ki mau ning ndi ta, Man? Kena ning lantai 3 no. 3. Apa to, Lek? Aku ki diwelingi Bu Siti, kon tuku parfum laundry ngono lho, Man. Tak tuku sik ya, Man. Ah, ora. Kowe iki wong ora guna. Dek iki ya ngono, ngomong ngetur ke laundry ra bali. Lah kuwi arep bali rene ngingetke jam kuwi wis jam 5. Mula aku ora bali rene. Wong ya wis jame jam pulang kok. Ya ora iso ngono no, Lek. Wong iki kari rembuke. Saiki ngene wae. Wae to mangkat tuku parfum laundry. Nek anggere wong loro. Dek, ngene iki sik. Wah, ngawur ae kowe iki. Lah engko sing jaga kumban sapa? Iki kumbahan lho, susu tanduran lho, jogo barang. Nek jogo karo aku. Lah engko nek ilang dicolong Superman piye? Selamat pagi menjelang siang, Bapak-bapak gokil. Gokil. Arep nang ndi, Van? Mau mencari rumahnya Mbak Asih Budi. Boten, Pak. Wis jenten ngene, Mbak. Mintu lho, Dek Uni niku kulo ngimpi Mbak Mintu. Oh iya. Kowe wingi ngimpi apa, Ramon? Ngimpi no. Ngimpi apa? Kampung Riwili ketekan gorila. Ning gede banget. Ning kitekan. Lah niku ngimpi keturunane dhewe. Oh. Ayo mos ape kok. Ngalamun ngopo to, Mbak? Mas. Aku ki gagas kancaku muda-mudi kene ki akeh sing wis lulus ning ora kerja. Enek sing wis kerja ning di PHK. Miris tenan, Mas. Neng, jane ora sepatute aku mikir nganti kaya ngene iki. Ya wis pantes, Mbak. Kowe mikir nganti kowe ngelamun kaya ngono mau. Kowe mungkin rasa wedimu. Wedi yen kowe engko padha karo kanca-kancamu to, Mbak. Saman ki dukun ta, Mas? Kok iso mudeng isine atimu? Aku bisa maca isine atimu, Mbak. Ya mung atimu tok sing iso tak waca. Sik, Mbak. Halo, Mas? Halo, Mas Ivan. Piye, piye? Mas, iki aku ameh Moro Runu. Aku ameh takok-takok akademikmu kuwi lho, Mas. Oh. Ya srene wae ra apa-apa, santai ning kene. Oke no. Mbak, yo tak jak yo. Nang ndi? Golek sarana. Dinggo solusine iki mau. Eh. Ning ngopo, Cung? Bar mangan kok meneng wae.
Apa aku kerasa nang omahmu? Lah piye toh? Mesti aku nang nggon kene mesti nek barwa om. Mesti kebelet lho, Mas. Lho kono lho. Aja diempet, malah bebelen lho. Sik, Mas, sik lampu abang kok. Mulo sik iso diempet. Nek lampu ijo wis iso diempet, Mas. Nek ngono kuwi rapik, Jo. Nek krasa iki langsung wae. Asap ditokke mematuhi rambu-rambu lalu lintas, Mas. Mbok diwangi iki lho. Wis ngengeno kono, engko tak entasane kok. Rewel ae. Lah kok kaya roti wae kok nurai. Gelem ngono ra gem ya wis. Ya, Mas. Wis. Ya. Engko, Pak. Nggih. Monggo, Pak. Monggo. Pak. Ha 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 ha. Aduh, aku nulis. Jojo. Kenapa, Pak? Ada buri. Terus ini tinggal Pak Ejo, loh. Iya, tau. Rumah sana kok ini besok umum, Pak. Dan ini kenapa lampu kuning? Maksudnya apa lampu kuning, lampu kuning? Nek, terus lampu abang. Ini aku bisa diempet, Pak. Ini bisa diempet, Jok. Hai, Jo. Aduh, begini. Wong ora mudeng. Papimu ngono, Mas. Ora iso ngempet ning WC. Wah, lah papimu ora patuh karo rambu-rambu lalu lintas, Mas. Mulo ora iso ngempet. Tidak jumpa ini. Wah, calon nih, Mas. Insya Allah. Insya Allah. Ayo tenang, Mas. Pancen jos, Mas. Piye? Ini. Aku sama Mbak Mintul kesini. Itu pengen tahu akad tekstil itu kayak apa. Oh, ini. Berbunga, langsung masuk. Ini. Ayo. Akad Tekstil Solo niku kepanjangan dari Akademi Komunitas Industri Tekstil dan Produk Tekstil Surakarta. Akademi Komunitas Industri Tekstil dan Produk Tekstil Surakarta. Oh. Jadi biar gampang disebutnya Akad Tekstil. Nah, Akad Tekstil Solo ini perguruan tinggi negeri, Mas. Oh, negeri? Negeri di bawah Kementerian Perindustrian Republik Indonesia. Oh, Akad Tekstil negeri. Negeri, Mas. Negeri. Nah, wow. Programnya yang akan kecil ini D2, Mas, Diploma 2. Diploma 2. Oke, jadi kuliahnya 2 tahun. Oh, kuliah 2 tahun. Lulusannya langsung dapat penempatan kerja, Mas. Langsung kerja, kerja. Lulusannya, selain tadi penempatan kerja setelah lulus untuk semua lulusannya, Mas, Mbak. Nah, di akad tekstil sarana-prasarannya lengkap, Mas, Mbak. Lengkap, just tenang pokoknya. Standar industri, bahkan di industri misalkan ya, Mas, mesinnya mesin 2010, di akad tekstil udah punya yang 2019-2020. Jadi canggih tenang mesin-mesinnya, Mas. Nah, di sini tuh jurusannya ada 3, Mas. Ada teknik pembuatan benang, teknik pembuatan kain tenun, sama teknik pembuatan garment. Komplit ya? Komplit tenang. Kalau untuk nanti SDT. Aduh, soko serap, soko kapas. Kapas, mana, Mas? Tekan baju, tekan kambing.
Makanya ini tepat tenan Mas Ivan mbak Mbak Mintul dateng gak ke tekstil. Makanya aku sebutnya Mbak Mintul, aku tak punya solusi. Mas jenengan kira lulusan SMA toh Mas? Ya iya no, genah ketok berpendidikan loh Mas. Oh mula kalah karo cah SD. Kalah pripun toh? Pemahaman jenengan iku wagu. Jenengan iku sing wagu, ora ndek pemahaman sing dhuwur. Mas, yen SD niku sekolah dasar. SMA sekolah menengah atas. Sakniki tak takon. SD niku pirang taun? 6 taun. SMA 3 taun. 6 kali telu akeh pundi? Akeh 6. Nah, berarti SD niku luwih akeh timbang SMA. Sing ra di pemahaman niku sampean. Piye nono? Iya, Mbak. Mantep toh? Oh, Mas, mantep tenan. Lek ra mantep aku ya wegah daftar kene, Mas. Lah iya mbak, aku harus ngomong mau akah tekstil itu adalah jawabannya dan supaya aku rapi bingung kalau mau solusinya yuk akah tekstil ini ya toh. Oh mas, bener pokoknya jangan mantep tenan sip pokoknya. Nah, gila tak jalan aja mas, apa yang ngerti mbak tak jalan ini? Ngerti no, aku balik ke rantai BRT lho kok ngerti? Ngerti no, atiku peka om. Kamu gak apa? Kamu nak Bu RT rapopo mas. Tapi nak ketemu Pak RT, hanya aku di rumari mas. Perkara ngeprank dong. Iya mas, atiku jadi kecewa. Kecewa. Nuhun Bu. Eh Pak Andra. Ini Bu. Oh iya, mana Bu? Coba boleh. Awas, awas, awas. Mungkin, mungkin, mungkin. Pujaan hati mau lewat. Sabar. Ngopo tau ini? Ya sabar, nerima. Wong kowe ya gur level 1 lho. Ora eneng sak apa-apane karo Ivan. Iki Pak RT lak lagi ning desa to, Dul. Tak kira perkara akad tekstil kuwi kowe Pak RT mesti setuju. Monggo nek Pak RT kondur. Kok tak matur wis. Nggih Bu, matur nuwun nggih Bu. Mbok menawi mengke Pak RT saged nyampeke informasi akad tekstil teng rencang-rencang Karang Taruna kan saged damel sarana dan solusi Bu. Iya Dul. Malah aku sing matur nuwun banget karo kowe. Mergo kowe wis ndadekke cah nom-nom kene iki warga kampung Riwil Dul. Amit Pak. Eh Mas, beriki jagongan sik. Nggih Pak, siap lho Pak. Dipun Pak. Saking pundi niki wau? Niki wau sesane kula iki ngeterke Mbak Mintul ten akad tekstil Pak, daftar. Wong nggih niku wau jalarane niku Mbak Mintul niku prihatin kalih cah nem-nem kampung mriki. Sing pun boten kerja, kalih sing pun di PHK ngoten lho Pak. Lah akad tekstil? Akad tekstil niku menjamin Mas. Sing kuliah teng mriko mungkin nek pun lulus niku langsung kerja. Oh pripun? Wah, delalae niki wae kula nggih ketemu kalih kanca sing teng mriko, Pak. Nah, sisan kula nggih takon-takon ngoten, Pak.
Wah, malah kebeneran nggih, Mas. Lah nggih. Kula pun ngomong kalih Mbak Mintul, kula kan matur sisan kalih Pak RT. Kesane informasi niku wau saged disebar luaskan ngoten lho, Pak. Alhamdulillah. Nah, nuwun nggih, Mas. Lah kok matur nuwun kalih kula to, Pak? Wong golek sarana kanggo nggayuh solusi. Nggih, niku mboten gampang, Mas. Sak niki. Nggih. Akeh sing do golek sarana kanggo solusi. Ning carane salah. Nggih. Ngawur. Tapi jenengan sampun golek sarana kanggo nggayuh solusi sing berkahi, Mas. Ora mung berkahi tumrap mundur. Ning uga berkahi tumrap nom-noman sing butuhke informasi niku, Mas. Lha